Nek upama aku, heeh seneng kowe piye? Ya. Sik tak ngombe kopi sik. Ben ireng ta? Heeh. Nek piye? Ben ireng. Wes nek ireng. Nek piye? Ben ireng. Ben uripku peteng. Lah ngopo? Ha iki kan gelap. Nek kok ngelek-elek aku terus ki, biasane nek wong ngelek-elek iki seneng e. Ya urung karuan kok ya. Lah saiki tak takon, seneng ora? Sapa? Jenengan. Ora. Tenane. Sik tak ngombe kopi sik. Ben uripku peteng. Lah ngopo? Ha iki kan gelap ya to. Ben ireng ta? Heeh. Nek piye? Ben ireng. Wes nek ireng. Aku kono kok takon aku ngombe kopi ben ireng. Ha wes. Wis ireng. Mbok diputihke. Ora kuwi diurus kuwi engko ndak kanu kalayak rame do. Ngopo? Ayo kuwi mau kowe muni kok dadi aku seneng karo kowe iki ketemu pirang perkara. Ya biasanya kan ngono kuwi nek wong elek-elek iki engko suwe-suwe dadi seneng. Ha isa tak takon kak kowe. Apa? Nek upama aku, heeh seneng kowe piye? Ya aku gak mau lah. Lah ya wes. Itu namanya bertepuk sebelah tangan. Nongko blonyo Bagor Brand ya. Nek kula nangka blonyo terus betone sepira? Mongko aku ra ndek beton lho. Aku ya ora ndek beton. Kok kowe ngomong karo aku? Lah sing muni nangka blonyo sapa? Aku, ning aku ya ora ndek beton. Aku ndene pongge. Pongge ora. Nek Anak kowe Vesel dicetet apa? lah emangnya nek Vesel dicetet. Ha iya to iki lho lemak-lemak iki dicetet ngene iki men resik raine. Maksudnya apa Parjo? Dicetet sak ember iki, dicetet apane? Kudu aku Sritenan nang Maksudnya apa Parjo? Dicetet sak ember iki, dicetet apane? kudu aku lho. Lah iya kae sing kenong kurang ajar. Ayo. Ora dalange, ora wiyagane nek karo aku kok embuh lho. Ayo kuwi mulane kowe ngrasakno. Ha iya, lha wong iki ya nek ndi ya ngebak-baki, entek-entekke. Iya. Ya ora apa-apa. Ana sing ngarani Bagor Brand. Sing ngarani Bagor Brand Sukimin. Iya. Iki Bagor Brand iki aku ya maune guyu. Bagor Brand iki pakanan kewan iki lho, no. Dadi anggepe tatin iki dedak. Iya. Ya wis ora apa-apa. Marai lemu kok dedake. Hah? Marai lemu. Ha mulane kowe iki kurokno. Kudu aku lho. Lah iya kae sing kenong kurang ajar. Ayo. Ora dalange, ora wiyagane nek karo aku kok embuh lho. Ayo kuwi mulane kowe ngrasakno. Ha iya, lha wong iki ya nek ndi ya ngebak-baki, entek-entekke. Iya. Ya ora apa-apa. Ana sing ngarani Bagor Brand. Sing ngarani Bagor Brand, ari Bagor Brand Sukimin. Iya. Iki Bagor Brand iki aku ya maune guyu. Bagor Brand iki pakanan kewan iki lho, no. Dadi anggepe tatin iki dedak. Iya. Ya wis ora apa-apa. Marai lemu kok dedake. Hah? Marai lemu. Ha mulane kowe iki kurokno. Ning ngurake piye? Kowe iki lho sadurunge ndek bojo mbiyen. Ngapa? Jaman melu aku mbiyen, wah kowe iki luar biasa anggere muni dandan awake awakmu isih sak Mbak Ria iki. Ora gede-gede banget sedengan. Kuwi lingguh tek ngono iki penonton kabeh mripate tertuju nang Tatin. Oh. Saiki wis beda. Saiki sing do ngrasani iki kae sik Tatin sik dikae kok. Oh, kok lemu batu ngono. Sing do omong iki, oh kok dadi semono to saiki? Ngono. Lah ya kan sepira? Lah ya maksude tok cilikke semene iki ngono. Lah nyilikke piye gemboske? Ha kene tak cublese apa piye? Duwe dom kok. Hah? Duwe dom. Nangka blonyoh iki no. Nangka blonyoh. Iki parapane akeh banget ana nangka blonyoh, Bagor Brand. Ayo medun. Iya. Mbak Tatin Lestari Handayani dalam kurung nangka blonyoh.
Ana koblonyo. Kuwi sing marapi udu aku kok, sing marapi wong-wong kok. Nah aku ora tau marapi dhek ora tau blas. Nangka blonyo Bagor Brand ya. Nek kula nangka blonyo terus betone sepira? Mongko aku ora ndek beton lho. Aku ya ora ndek beton. Kok kowe ngomong karo aku? Lah sing muni nangka blonyo sapa? Aku, ning aku ya ora ndek beton. Aku duwene pongge. Pongge ora. Aku ya ora ngonekke kowe kok ngomongke wong sing do omong kok. Kok ndur nesu karo aku. Ya ora nesu maksudnya lho, Lisae lagi munggah disanjung-sanjung aku rung munggah lho wis dunekke nangka blonyo. Aku sing nyanjung Lisae sapa? Wong aku ya ngonekke Lisa mbiyen sadurunge tak temui wah. Ya kan terakhir. Rambute berintik. Iya. Nek saiki pancen mundak ayu, mundak kopen, wis iso perawatan saben dina. Lah nek aku seminggu pisan facial. Nek kowe facial dicetet apa? Lah emangnya nek facial dicetet? Dicetet. Ha iya no iki lho lemak-lemak iki dicetet ngene iki men resik raine. Maksudnya apa Parjo? Dicetet sak ember iki, dicetet apane? Kudu aku lho. Lah iya kae sing kenong kurang ajar. Ora dalange, ora wiyagane nek karo aku kok embuh lho. Ayo kuwi mulane kowe ngrasakno. Ha iya, lha wong iki ya nek ndi ya ngebak-baki, entek-entekke. Iya. Ya ora apa-apa. Ana sing ngarani Bagor Brand. Sing ngarani Bagor Brand Sukimin. Iya. Iki Bagor Brand iki aku ya maune guyu. Bagor Brand iki pakanan kewan iki lho, no. Dadi anggepe tatin iki dedak. Iya. Ya wis ora apa-apa. Marai lemu kok dedake. Hah? Marai lemu. Ha mulane kowe iki kurokno. Ning ngurake piye? Kowe iki lho sadurunge ndek bojo mbiyen. Ngapa? Jaman melu aku mbiyen, wah kowe iki luar biasa anggere mrih dandan awake awakmu isih sak Mbak Ria iki. Ora gede-gede banget sedengan. Kuwi lingguh tek ngono iki penonton kabeh mripate tertuju nang Tatin. Oh. Saiki wis beda. Saiki sing do ngrasani iki kae sik Tatin sing dikae kok. Oh, kok lemu batu ngono. Sing do omong iki, kok dadi semono to saiki? Ngono. Lah ya kan sepira? Lah ya maksude tok cilikke semene iki ngono. Lah nyilikke piye gemboske? Lah kene tak cublese apa piye? Duwe dom apa? Hah? Duwe dom apa piye? Pring. Pring ya piye maksudnya? Ah iya ora. Yo. Ora jane jenengan ki ngopo ya kok ngelek-elek aku terus ki ngopo? Ora apa-apa, ora ngelek-elek kok. Kok gek cinta tapi tak tersampaikan. Apa ngono iki? Apa menjer-menjer? Ora kok dadi kowe kok muni cinta tak tersampaikan. Lah ora lho, nek wong sengit ki biasane ndulit lho. Dulit. Aku mau nek ming dulit. Lah apa? Karepe ngapa? Seneng kok ming. Apa itu? Kowe iki ibarat. Oh, mbok iwetan. Hah? Mbane ibarat mbok timur. Pasti peribahasa no lho nek basa Indonesia ne. Peribahasa iki ora kuwi. Peribahasa kok mau piye peribahasamu apa? Sengit dulit. Sengit dulit. Ya kuwi itu peribahasa, nek peribahasa iki basa. Jawane apa? Peribahasa iki apa? Anu apa jenenge? Air setitik. Air apa? Apa? Air apa? Kok sik to tak mikir. Air lho apa jenenge? Nila setitik. Ada susu sebelah enggak? Ya beda kuwi ya. Ayo malah seneng banget. Ayo, misale guru kencing berdiri, murid kencing berlari ngono kae. Sapa sing kencing? Peribahasa. Ya ora cocok nek karo jenenge nek wong sengit ki bakale seneng ora malah susu apa mau. Ora lah kok kowe kok dadi ngarani aku cinta tak tersampaikan iki piye maksude? Lah mergane kok ngelek-elek aku terus ki biasane nek wong ngelek-elek iki senenge. Ya urung karuan kok ya. Lah saiki tak takon, seneng ora? Sapa? Jenengan. Ora. Tenane. Sik tak ngombe kopi sik. Ben uripku peteng. Lah ngopo? Ha iki kan gelap ya to. Ben ireng to? Heeh.
Piye? Ben ireng. Wis nek ireng. Aku ngono kok takon aku ngombe kopi ben ireng. Ha wis. Wis ireng. Mbok diputihke. Ora kuwi diurus kuwi engko ndak kanu kalayak rame do. Ngapa? Ayo kuwi mau kowe muni kok dadi aku seneng karo kowe iki ketemu pirang perkara. Ya biasane kan ngono kuwi nek wong elek-elek iki ngusus-usus dadi seneng. Ha iki tak takon kak kowe. Apa? Nek upama aku, heeh seneng kowe piye? Ya aku nggak mau lah. Lah ya wis. Itu namanya bertepuk sebelah tangan. Ngono lho. Lah saiki piye arep seneng nek bendina dunek-anekke? Dunek-unekke iki ora perkara sengit lho, Din. Berarti seneng? Ora. Lah? Piye toh? Oh, jangan GR. Loh, lah nek ora seneng ora sengit berarti seneng. Iki meng ibarate. Ibarat apa? Peribahasa. Nih lho maksudnya, aku unek-unekke kowe iki mergo aku iki perhatian karo kowe. Kowe iki aja kelemon, kowe aja kebangetan le lemu sing rada kuru sithik. Lah perhatian itu tanda apa? Lho perhatian ya, perhatian iki oke banget kae. Gondolan kae perhatian banyak anak-anak jalan, jangan ngebut ngono kae ya oke. Lah perhatian nek aja lemu-lemu? Ya ora apa-apa kok. Aku ngeman karo kowe kok. Wong lemu iki. Piye? Nek ora seneng jajal tak gandrung, seneng ora wae ra aku. Ha kok kowe iki bendina gandrung kowe. Kok sik to, kowe iki aja kok nggayuh dalang. Lah ngapa? Karo kamerawan kowe ditolak kok. Nek mergane kan kae meng ngapusi kae jenengan kae padha jenengan lho. Apa? Atine meng ndobos Do. kabeh. Do, ngadeg kok, Do. Ngadeg kok tak Ngadeg, buat. Do. Iso ngadeg ora kowe, Do? Ah, karo kae wis ditolak kok. Monggo kae nek omong gagap. Nah. Lah ya aku gak nek karo kowe, umpamane dadi. Oh, nek karo kae berarti geleme. Ajak piye? Geleme ro sapa? Ayo, ngono. Yo, maksudnya apa? Ngono lah. Bener ya, bener. Yo, saiki yo. Burung kena kan. Meneh. Ke. Se. Oh, coba sih. Ayo jajal aku gandrungan coba mbok menawa engko gandrunganmu iso gawe renaning atiku. Jane aku ra iso sih gandrung ming waton nembang wae. Aleman. Ngapa ta? Kata-katane iki jane aku ra iso sih. Lah piye? Ora usah nganggo sih. Lah nggo apa? Ora, jane aku ra iso. Ngono kepenak. Jane aku ra iso sih. Mergane aku pancen ra iso gandrung sih. Mergane ngono lho sih. Lah metu dhewe. Kabeh tumbas kopi sih. Metu dhewe. Apane? Sihe. Oh, sihe metu. Ayo. Tembang mar apa? Nek meng aku sing wis apal aku gal. Waduh lah aku ra iso kabeh lho. Ayo terserah iki anu Pak Sukino kok sing nyuwun. Nyuwun apa? Kok kowe kon gandrung aku. Pundi? Pak Sukina? Nyawer lho, Pak. Nek ora nyawer ora dadi lho gandrungane kok. Kapok kowe. Wis, iki lagi iki ana Letnan Kolonel diperintah sinden. Lah ya nek ora pas nang panggung ya ora wani aku. Wis karo bapakne rasa. Kita, iki. Dek kok ora bobok sesuk sekolah urung ta iki ya? Urung ta. Pi melu bapak sik kuwi. Melu ki lho bapak. Ya cah kendel iki. Sok calon dadi bintang tamu kuwi. Terus ya apa Pak? Digandrung sak modare. Samudare cengelmu. Nggih Pak, siap. Pak Edi Mulyono ajudan Bu Menteri. Ya. Nggih, matur sembah nuwun nggih Pak. Mugi-mugi rezekipun lancar. Salah satu dongake wis lancar ket biyen-biyen. Lah ya nek jenenge
dine iki nak ya ndongake. Ana ajudan menteri iki namung duwite namung bayar kowe. Guru ki nganggo atusan ewon. Sida ora iki? Sida, yo. Lah sida wis nganu e. Wis ngapa? Maksudnya wis siap-siap ya. Nek sayange ra sorene lah aku piye le gandrung. Ora sarono kok. Ado-adoan aku nek cedak ya emoh. Kaya nyedaki Bagor Brand. Alah, ora tau ngrasake kowe ngomong. Malah udut. Ayo sakarepku apa? Ora entuk disambi. Digandrung ki. Karang men rada suwe. Ayo. Piye ta? Wis ayo. Baleni ya. Heeh. Rina Sambil udut terus ndelok TV. Ngapa wi? Ayo nek digandrung ngono dadi. Di TV nendi? Oh nek ora nang omah kok. Parjo. Sana lu Ndelok ditembak apa piye kowe? Maksudmu? Iki dadi Sena apa dadi Brata? Loh, aku manut. Aku tok dadekke apa aku manut. Dadi munyuk wae. Ora masalah waton. Kamandaka lho. Ora apa-apa. Lah apa? Ayo wis terus. Heeh, terus lanjut ya. Pancen sinden sing rusak bajing-bajing kaya ngene iki. Tin gak meneng. Bajing moto ndas warna-warna. Ayo, ya betah-betahe melu aku. Arep melu sapa? Lah apa-apa sing penting uang masuk ya tadi. Iya. Ayo terus. Indonesia. Ayo cengkokmu minta apalke. Oh datang mantuk-mantuk Ayo suara kok. Ora ana wong nyara kok. Maju mundur iki ra ono. Ya ono bae. Hei. Sesawang lelampahan. Kok ketik sapa cat sapa Pamundutan lagu iki lho. Sapa sing nyuwun? Ayo engko kuwi udu jatahmu sing disuwun ayu kok. Ditransfer. Jelas kok ya. Kok aku ora ya? Wong ki nek meneng ki malah rezekine tumpuk undung. Lah aku kurang meneng piye? Kowe cerewet meng 100 e Akene bisa. pendak dina cerewet gue ra dikai. Oleh ming bajing terus. Lucu. Nggih, matur suwun nggih bapake wau sing nyawer nggih. Kowe ya, ana sing nyair to? Ada dong. Wah, cangkeme. Ada dong. Lah memang ada. Dalangnya mana? Apa? Dalangnya. Enggak butuh. Loh, kenapa? Enggak akan nyawer. Ya, Merganya pelit ya? enggak. Situ kan sudah nyaut duit saya. Nah tadi kalau nggak nyaut nggak dapat Ya, enggak apa-apa. Apa? Mas, mau nyawer lagi? Oh ya, sini dong. Ngomong wong Sentolo iki kok. Oh iya. Loh, ana sing arep nyawer lho. Oh iya. Nggih Mas, monggo nggih. Nggih. Hatur nuwun nggih Mas, mungkin rezekine kathah. Oh, ono kuwi lho. Ayo sakarepe kono kok. Dalam kondang kok nyawer 100 wae muni-muni wae lho. Kene isin ora nek arep penonton lho nyawer 100 lho. Ora. Oh, ya wis. Dasare ra duwe isin. Oh. Soale cilik-cilik aku pakan aku bung kok. Dadi saiki rai gedhek. Ya wis ra. Galo kae arep nyair meneh kae. Oh arep nguyu. Saya sudah? Sudah. Duduk. Duduk. Oke. Iya. Wah ya lumayan untuk pendapatan nis. Sesuk ora keruk wedi. Heeh. Ora nyemplung kali. Ya gede wong lenang ra ketang sadele ya gembol kok ngono kok. Sugeng dalu Mbak Tatin, De Elisa. Sama jatuh hati nih ya. Maco ya. Maco jebulan. Aku ya iso. Tapi Coba. Sugeng dalu De Elisa.
Rawangun nek kowe rawangun tetep ketok wedok ya. Matur Pak Seno nyuwun pangapunten boten ngrahapi kanthi saya panjenengan menika mimin boten saged melampah nggih. Mergo kehamilannya niki sampun menginjak 6 bulan dados boten saged men awet kandungane mergi nglairaken putra panjenengan meneng omah ndak kudarna. Niki sing mangkat Masne Mimin niki Sukimin sing mlampah Pak. Oh, Mimin teng omah. Mimin ten omah. Hamil 6 bulan. Nggih. Kalih kula niku. Nggih. Tulung mang pacul sirahe Mimin. Men modar ngisin-isinke. Kersanipun wonten generasi penerus ngoten lho dalang Klaten menika. Terus saking Yojo ngoten. Men ana anu persilangan ngono. Nggih. Turas Klaten karo Turas Yojo ngono. Nggih ngaten. Oh ya wis muga-muga lahir kanthi slamet. Amin. So nek lahir aku kabarono ya. Nggih dikabari ngoten. Idake ndase bayine. Oh Pak Seno matur nuwun pimpin Pak Seno matur nuwun. Arep kegawa nek arep kegawa. Arep alemat. Arep kegawa. Kumat. Lah ayo instingnya mengatakan. Nggih, monggo dipun aturaken liwung. Ya. Matur suwun, Mbak. Mbak Apri matur nuwun nggih, wau pun di wah sampeyan niku nek karo sedulur jan. Iya. Nggih mumpung ten Klaten lak ngoten. Seneng tenan. Kula saged kados mekaten menika rak saking dorongan panjenengan. Nggih. Nek neng Klaten ya disengkuyung seniman dalang Klaten, senimanan kabeh Klaten. Oh, nggih. Ning Ngayuja disengkuyung Pak Seno lan kanca-kanca dalang Ngayuja. Nggih, sampeyan sakniki wis gleleng jakete we kulit. Iya. Kulit melinju. Ayo. Menika Bu Pras mboten sekalian. Kalau request Lah Bu Pras ki ya regane jenengan pung. Aku lagi arep ngelokke Mimin e. Pinten apa? Jakete kulit melinju, melinjune dikletek. Kletek dikapake ora. Yo, monggo. Oh ya, Mbak Prastiwi. Monggo Bu Pras nggih. Men maju Mbak Yuku iki sing. Wong wau pun rasan peh aku ki sinden tuwa arang-arang dideke ngoten niku. Ampun sok ngoten niku Pak Mas. Monggo Bu, monggo. Monggo. Kula nggih sok ngedeke niku. Aku pokoke ora arep omong nek karo wong siji iki. Saiki lambene wis ra ndek kampas rem. Namune omong celekap-celekap mbuh ngarepe iki ana sapa ora dong wis pokoke. Maksude ngedeke Mbak Mimi. Oh iya. Kula hasrat tembasan. Bagus ya. Mbok nggih men wonten lho. Apa rumasamu kowe nek ketemu ning Yogyakarta rak nyandang Jawa terus. Saiki deloken lho. Bagus tenan. Mas Sukimen asline kaya ngono kuwi luar biasa, kaya artis tenan. Ngampil astanipun Bu. Nah. Waduh aku. Deg-degan to Bu. Nggih. Bales no Bu, tangane bales no. Tua kesih fungsi e. Bu. Wah, wis parah tenan. Yo, ayo diaturake. Mangga. Iki ndak kekompleten. Sa kowe nganu mundur Oh, nggih, siap. Kowe leren ben sa. Loro wis. Lho kok ngapa kamu mundur dhuwur? Jare kon mundur. Orisa. Oh. Elisa. Ya. Elisa. Heeh. Iya. Kleru. Iya. Ya. Penyantet nginggil mboten napa kersane ketinggal saking wingking. Oh nggih. Ngece, Mas. Jenenge ngarep ngunekke aku kerdil to. Kuwi ndek paguyuban ya ora. Menapa? PSSS iki ya kuwi. Napa niku, Pak? Paguyuban sinden 150 cm. Monggo, yo dados ya. Bu Prastiwi ketoke karo aku ingin tenan kok ritasine iso. Ket mau rono terus lho arae. Kono Seneng ger aku. PHP tok Bu Prastiwi iki senengane Kok nggodho. Ditenani ra gelem. Gelem bae aku. Tanda Bu Prastiwi nekat. Gelem aku. Oh, cah gelemane diganti. Iya. Mangga, ya ditelaske monggo, Mbak. Pripun Bu? Iya, sampeyan sakniki wis gleleng jakete we kulit. Iya. Kulit melinju. Ayo. Kok Mimin boten saged melampah nggih. Mergo kehamilannya niki sampun menginjak 6 bulan dados boten saged men awet kandungane mergi nglairaken putra panjenengan meneng omah ndak kudarna.
Niki sing mangkat Masne Mimin niki Sukimin sing mlampah, Pak. Oh, Mimin teng omah. Mimin ten ngomah. Hamil 6 bulan. Nggih. Kalih kula niku. Nggih. Tulung mang pacul sirahe Mimin. Men modar ngisin-isin ke. Kersanipun wonten generasi penerus ngoten lho dalang Klaten menika. Terus saking Yojo ngoten. Men ana anu persilangan ngono. Nggih. Turas Klaten karo Turas Yojo ngono. Nggih ngaten. Oh ya wis muga-muga lahir kanthi slamet. Amin. So nek lahir aku kabarono ya. Nggih dikabari ngoten. Idake ndase bayine. Bulane dalange ya doyan. Doyan dengkulmu mlocot. Ameng lambene Sukimen kok tak percaya. Aja tak genengi mesake wong wedok nang omah kek garbini burung diakoni bojone mesake. Jenenge ya wis ana ta? Wis ana. Men mbok cangkeme iki sing apik. Lah Iki ngono kuwi menjatuhkan Pak Seno, masa Pak Seno doyan. Member kok. Malah member. Sugeng rawuh wonten kita Klaten bersinar nggih. Kita 1000 candi, kita 1000 umbul, kota 1000 dalan. Dan bentar lagi mau dibikin bunga itu loh, sejuta bunga. Sejuta bunga. Sama Ibu. Lah kuwi bang-bang kene ning kono. Bang kene. Nah. Nggih. Ayo anu liwung. Ya, diaturake. Pangapunten Ibu Bupati menika putra-putrane nyusul. Bangane tetek ya, Le. Ya ora pri. Iki nek ngendika kaya ngono ki malah ngonjur ngetok-ngetokke sampean ki aja sok ngendi. Wong ora tahu. Justru Anda itu mengangkat derajat kaum minoritas. Iya. Lho tenan Mbak Apri, Mbak Mimin derajat kaum minoritas. Sampeyan iso berbudaya, berkesenian kaya ngoten niku luar biasa. Nek perlu kanca-kancane dijak berkesenian, berbudaya. Dintas saka pinggir dalan. Oh, Pak Seno matur nuwun. Pimpin Pak Seno matur nuwun. Arep gawe nek arep gawe. Arep alemat. Arep gawe. Kumat. Lah ayo instingnya mengatakan. Nggih, monggo dipun aturaken liwung. Ya. Matur Ndara Setyaki, kula sing wani nduwa kekarepaning Sinuwun Prabu Ndarawati. Lah, mula aja nganti dikira Antasena karo kakangku Garukaca Kingko melu-melu perkara iki. Nek pancen kowe wis wani nantang kudu wani nandingi. Waduh. Kok kula lah sampean? Mengko nek kowe tanding kowe kalah, aku ngewangi iki wangun. Ning nek kowe durung tanding kok aku wis ngewangi kuwi ora wangun. Mengko ya nek kula meng kalah, nek modar ora usah kuwatir tak uripke. Nganggo napa? Nganggo banyu sungut kuwi iki. Ki nek diperes metu banyune iso nggo nambani wong loro nguripke wong tekaning pati. Yakin? Ya. Ora ngapusi lho iki. Ora. Anakku jek cilik-cilik lho. Iya. Nang nganti aku mati tenan, sing ngopeni anakku sapa? Wis ora usah kuwatir. Mak cilik Setyaki kae tandingono sik. Engko nek kowe kalah mlayu ning anakku tak sik rembugan karo mak cilik Setyaki. Estu nggih, Den? Ya, Ndara Garukaca nggih. Ya, Bagong ora usah kuwatir. Nyuwun pangestu. Dikira wedi karo Raden Setyaki tak ngetokke kekendelane Bagong. Ya, sing ati-ati uga nggih. Nututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya Ronanggono magawe gelari rawang Bagong non kok malah ucul kelambi nyandang nganggo kathok abang. Iki sandangane wong gelut. Lho. Sandangane wong gelut piye? Kula nek arep perang pancen sandang aku ngene iki. Teges iki wis wani tenan lahir batin karo Setyaki. Sing tak wedeni apamu, Mas? Wis kebacut ngibarate nyabrang kali wis tekan tengah. Maju ya klebus, mundur ya klebus. Luwih becik ndodok.
Ndodok piye? Wis pokoke sisan klebus. Yen ngono kuwi wis ora ngeman karo nyawamu. Tak eman sebab apa? Wani karo Setyaki sing tak wedeni apamu? Kowe mbantu Sinuwun Darawati, aku mbantu karo bapak. Semono uga sampean senopati ning Darawati. Nek ratu Gustimu diganggu karo wong sampean mesti ora trima. Padha karo aku. Bapak nek diganggu karo wong Bagong ya ora trima. Bagong iki anake Semar. Semar ki wong tuaku. Meng arep bangun kayangane kok Ratu Darawati kok melu-melu meng mergo diutus karo Bathara Guru. Ayo nang kene dibuktekke. Setyaki apa Bagong sing tekaning pati? Lho. Ikhlas karo nyawamu? Ora. Kok wani nantang kaya ngono? Wis kepepet kok. Kuyen mungsuh karo aku mati tenan. Kowe tak tibani tanganku mesti pecah sirahmu dadi loro. Kowe mesti tekaning pati. Sing dadi nyatane rasa meden-medeni. Aku iki ngarat kerupuk 8 ambyar kabeh. Kok seming sirah kok ming dadi loro. Ayo sing dadi nyatane. Ngene marganing patimu. Nuwun sewu nek sampean kewirangan karo Bagong Ndara Setyaki. Kowe kaget, ha? Anggir Antasena, oh Mak Cilik. Anggir Garukaca. Inggih, Paman. Anggir Antarja. Inggih, kula Paman. Kok sami lenggah wonten ing mriki? Lho, rombong aku rombong aku. Dadi kowe iki mau asline mung tak pancing. Aku asline wani karo kowe iki jane asline wedi. Ning kowe tak pancing kowe bungahe ngantil karo Bagong. Saiki lho wadya balaku. Samapta ing gati sawiga ing diri. Narwane karo Bagong coba saja. Potol sirahmu. Musuh Ndara Garukaca sembur melonyo awakmu. Nggih, Den? Ora. Waduh. Mbok ngono. Iya. Anggir Antasena. Ana apa, Lek? Kok lenggah wonten mriku? Gong minggir sik. Nggih. Sampurnake mau. Wong glelenge kepati-pati ora. Pancen aku nang kene. Anggir Antasena wonten lenggah wonten mriki wigatosipun. Aku wis kebacut sumpah karo kakene Semar nek mbantu karo kakene Semar lahir batin. Monggo kakek Semar paring dawuh karo aku ora perlu dibantu babakan Prabaya Brana Picis ning dibantu babakan kekuatan. Yen ana pacoban ingkang bakal tumama kakek Semar nggone bangun kayangan, aku sing tinanggenah supaya nyingkirke pacoban mau. Monggo Bagong matur karo aku nek Siwa Ndarawati dibantu Mak Cilik Setyaki bakal jugarake Kakang Semar nggone bakal bangun kayangan. Bener apa ora? Ya ngaku. Ngaku barang sing nakoni Antasena kok plendas-plendus kowe. Mau sing nakoni aku glelenge raja malah Bagong pecah siramu dadekke loro. Wonge papat kok mung dadekke loro. Nek Dora Oman piye? Ih, pancen jatosipun ngaten nggih. Lek gandeng aku wis sagu karo kakekne Semar, mongko aku ki jiwaning satriya. Nek nglencati apa sing dadi sumpahku, aku bakal nampa hukum saka sing gawe jagat.
Mula nek Lek Setyaki, Paman Setyaki arep gawe rusak Karang Kadempel, luwih-luwih jugarake Kakang Semar nggone bangun kayangan. Mungsuhe dudu sapa-sapa, ning aku Kakang Garukaca, Kakang Antarja. Digawe rame ya gelem, dirembuk sing apik-apik ya gelem. Odar. Kene ya pucet. Kowe minggat sik, ora usah kok cerewet. Kowe arep ngece, ora usah ngece aja lunga. Nggih teng mriki mawon ning aja omong. Lho kok menungso kok ora entuk omong. Ora usah nyaur saur manuk. Oh nggih. Wis ngene wae. Saiki mak cilik arep kepiye carane? Aku ming manut Kakang Garukaca ya samapta, Kakang Antarja ya samapta. Tur meneh aku tak nyuwun prisa karo mak cilik. Nek kakene Semar arep duwe gawe bangun kayangan kok sinuwun Prabu Ndarawati, Siwa Ndarawati jugarake kakene Semar. Monggo ming nampa dawuh pangandikaning Wang Pikulun Bathara Guru. Sejatine kakene Semar iki ora bakal mengembari marang panguwasaning Pikulun Bathara Guru ora. Ning bangun kayangane kakene Semar kuwi bangun para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe mbane kaya ning kayangan Suralaya tentrem, ayem, rukun, ora padha bentak sirah, ora padha kejegan. Rukun ayem tentrem linambaran manembah marang panguwasaning Gusti kang akarya jagat anut kapercayane dhewe-dhewe kuwi karepe kakene Semar. Supaya uripe kawula sak negara Ngamarta kuwi padha macinamatan daya dinayan. Ora ana rasa mungsuhan siji lan sijine. Kabeh padha sayuk rukun tembayatan manunggal siji ngangkat praja negara Ngamarta supaya mujudake negara ingkang kuncara hanjayeng bawana. Coba aturku kaya mengkono mau pikiran. Salah apa bener? Nek Wang Pikulun Bathara Guru kok parem jugarake kakekne Semar nggone bangun kayangan miturut Mak Cilik Setyaki bener apa salah? Monggo niate kakekne Semar ora bakal ngembari marang panguwasane Wang Pikulun Jagat Girinata, ya Wang Pikulun Jatimurti. Antasena wis saguh dadi betenge kakekne Semar. Nek pancen Mak Cilik Setyaki tetep bakal mbantu karo Siwa Ndarawati, Pikulun Bathara Guru. Ya wis nuwun sewu nek kepeksa sampeyan diwaneni karo anak-anak sampeyan dhewe. Diwaneni karo anakmu Ngrandu Gumbala, diwaneni karo Kakang Garukaca, diwaneni karo Kakang Antarja. Aku njaluk ngapura nek aku wani karo Mak Cilik Setyaki. Kula nyuwun pangapunten pareng mboten nggih. Lho, njaluk ngapura perkara apa? Sareng kula manah-manah mboten selaminipun kula menika mbelani tiyang ingkang leres. Lire Mak Cilik ngendika kaya ngono, kula malah manah menapa dipun lampahi dening Kanjeng Prabu Ndarawati menika namung manut dhateng perintahipun Wang Pikulun Bathara Guru. Monggo nyatanipun sareng kula midhanget ngendikanipun Anggir Antasena menapa dipun lampahi dening Kyai Semar menika leres. Mboten nedya ngembari dhateng panguwasaning para dewa. Nah, syukur nek sampeyan eling. Tegese ning kene ora bakal ana peperangan sing gedhe. Tegese ora bakal ana peperangan antarane Mak Cilik karo anak-anakmu Antarja, Antasena, Gatotkaca. Piye iki ngejak damai? Ya Bagong aku salah. Ya ora apa-apa, sone rasa gleleng ya. Dumeh wong seneng gelut, dumeh wong seneng perang kok. Ora malah iki mergane patimu. Kala mangsa kula kandhani nggih. Jalma menika tan kena kinira, giri lusi kaya Bagong ngene iki. Arep wong kaya ngene ning akeh sing bantu, akeh sing ngewangi. Iki mau urung nek sampeyan tak laporke upama aku ki dadi wong tumbak cucukan, aku matur Ndara Antasena. Dandang tak aturke kontol-kontol tak aturke dandang. Apa sing tak gawe-gawe tak aturke Ndara Antasena, Ndara Antasena sampean jotosan karo Ndara Antasena, sapa sing kapitunan? Ya Bagong, nggih. Mane sona iki ora sok aneh-aneh. Ya ora. Piye terus arep iki madeg dhewe wae bergabung? Aku manunggal karo kakekne Semar. Ah, iki mau ngene peraturane. Peraturan apa? Ana peraturan iki mlebu anggota bangun kayangan iki ora sak penake. Ana peraturane. Peraturane piye? Syarate iki mau Ndara Antasena, Ndara Garukaca ya Ndara Garukaca ya maringi aku. Menehi apa? Lho, tiket bergabung.
Apa iya? Aja seru-seru. Piro? Mano cahe kelase? Paling sithik 350. Yo aku dadi siji. Yo tak bayar kenceng. Nah, tetep saiki wis dadi ditulis sebagai anggota Linmas Karangkadempel. Yo Bagong, boleh bergabung. Balik ke. Apa tau? Balik ke. Ora tau balik ke aku moh ngewangi bapakmu. Bapakmu ki ora duwe niat kaya ngono kok malah digunakke karo anak-anake sing tumindahe sing ora apik. Ayo balik ke. Alah. Wong golek rezeki sithik kok tok penging to, Den. Mbok yo ora masalah. Ora ana sing menehi Bagong lek jaluk Jaidan. Kene Bali. Oh, meng mampir tok. Ndekno aku dijaluki. Aja sok njaluk ngono iki, Gong, isine-isine ora dicukupi karo bendaramu. Nggih, nyun ngapunten. Terus niki sapa sing ngajeng methuke Sinuwun Ndarawati cobi? Sinuwun Ndarawati niki panek Ndara Setyaki ora iso mbondo kula, ora iso ngrangket kula sing unek-unekke Sinuwun Ndarawati panjenengane mesti duka. Sapa sing arep lawan Sinuwun Ndarawati? Bagong, Nun. Koko Prabu aku sing methuke. Koko Prabu nadu arep karo aku ora bakal mentolo karo aku. Nah, ngono ki tegese mbelani tenan. Nek sampean mengko didukani Sinuwun Prabu Ndarawati, wis ben tak lakonane. Nek dipecate dadi senopati, aku melu Kakang Semar. Waduh. Nyuda jatahku iki. Anggota anyar nyuda jatah cilaka iku. Wis ngrekoso. Wis ora usah cerewet diwangi penting. Oh, tak pethuke kok ora Ndarawati. Ning kok ya melu. Nggih, ngestoke dawuh. Ayo pethuke Bagong. Monggo. Kok neng kono? Inggih. Lah kok dadi kowe malah nang mburine Bagong iki mau tak dawuhi suwe nyekel Bagong, lah kok malah kowe nang mburine Bagong? Ya mapunten, mboten nginten babar pisan. Menawi kula kawon kaliyan Bagong. Lho. Si Adi kalah karo Bagong kawon. Kula dipun gulung dening Ponokawan Bagong. Midanget napa mboten? Niki lagi dadi lakon begini. Aja kok Setyaki. Bathara Yama dipati ra. Edan tenan. Yama dipati iki dewa tukang jabut nyawa. Lho, kula jabut untu kulina. Lah niku ora dikon jabute tak jabut kok. Neng ngono Sencaki wis kalah karo kowe. Kalah, Sencaki wis manunggal kali kula. Ndara Sencaki wis manunggal kali kula wis dadi tahanan kula. Mula Ndara Sencaki pun boten manut kali Ratu Ndarawati. Ning manut karo Bagong. Lho. Apa ngono Setyaki? Nyuwun pamunten Koko Prabu. Lah apa Setyaki bakal klirwa karo kewajiban minangka Senopati Ndarawati? Sekawit kula Senopati Ndarawati nanging kula sampun kawon kaliyan Bagong. Lan samangke kula sampun dados reh-rehanipun Ponokawan Bagong. Setyaki wonten dawuh. Sinuwun Prabu Ndarawati diundurke. Nek ora diundurke ndak gawe kisra gegayane Bapak Semar. Nggih, wis tak dawuh. Lagi. Kowe iki piye? Aku ki ratu Gustimu kok tak junjung sampeyan dhewe. Gondul. Lho, bali piye? Sampun ngantos ganggu kaliyan pun Kakang Semar. Setyaki, aku ratu Gustimu. Samangke kula sampun kawon kaliyan Bagong. Kula mboten badhe manut kaliyan sinten-sinten kejawi kaliyan Bagong. Jagat Dewa Batara Setyaki wonten dawuh.
pun Kakang Ratu ing Mandura Prabu Baladewa dawuh saking Undurna Yayi Kresna. Mriki ngestaken dawuh wilaedan tenan iki lelakon apa ora kaya ngene iki? Mundur boten Setyaki aja kaya bocah. Mundur boten mundur. Paribaksa kula ingkang kunduraken. Weh lah karepe dhewe. Jagat Dewa Bathara ya kaya ngono kuwi Dimas. Ya kaya ngono kuwi sing tak karepake. Siadi kudu bantu lawan pun Kakang Yayi. Dikecake ndasku. Mergane wis kresnane wis lunga aku isih acting. Wis cilaka iki. Wo lah edan tenan. Truk. Kowe iki ngapae? Ora tok celuk kok. Ngopo? Wah, bener kok. Bener piye? Sinuwun Ndarawati jebul pancen sing ngetutke Bathara Guru. Ketarane. Lah kae lho ketemu karo wong Umpak Pijawa nggawa stop map. Iki Umar Bakri wudu. Bathara Guru kok Umar Bakri. Bathara Guru ki dewa ning kayangan. Ah, tangane papat. Heeh. Ah, kae gelo. Kalau mburine ana kaya wewe. Endi? Wo, Betari Durga ngono, Gong. Wah, iki mesti setran gondol mayit barang do melu-melu arep jugarke bapak. Lapor karo Ndara-ndara terus. Ya. Takon karo aku Senopati Ndarawati Raden Setyaki kowe sapa? Abdi Dandang Mangure. Ya setran gondol mayit. Aku tumenggung Panigas Jonggo, dasar para nyata. Ya Enti Semar, kon jugarake ngene bakal bangun kayangan. Iso jugarake Kakang Semar ngene bangun kayangan watune iso nyempal bau kiwa ning Setyaki. Piye? Nyempal bau kiwa ning Setyaki. Wani halau sing tawedene apa ora mingkas arep tebak jadamune marganing patimu Singalena prapteng ralis Panigas Jonggo. Tegese sampeyan kuwi kerang ora nggo okol ning nganggo akal. Saya mubal Wadyabala Dandang Mangure. Sing praena ngati-ati lho Kang Hayu Dimas. Panigas Jonggo. Nggih, Mbah. Piye mungsuh Semar menang apa kalah? Semar mboten izin. Lho, izin. Lho. Dipun bantu dening anak-anak Pandhawa. Kula pinanggih kalian Setyaki. Setyaki? Nggih. Jebul pinanggihipun nadyan kula menika sampun dados abdipun Betari Durga. Dewaning panggoda pangrencana nanging nyatanipun kula kawon kalian titah sawantah nami Setyaki.
Kowe mungsuh sencake. Bejo kowe ora modar. Sencake iki wong gaweane gelut. Gek kowe iki lagi minyik-minyik. Prajurit durung tau perang ming lagi latihan tok kok wis perang. Ana mundur ana. Inggih, Mbah. Wah, edian. Tangane antepe ra jamak-jamak. Ming cilik ning kok antepe dilatih kok. Ana iki olahraga saben dina kowe ming madang wae. Sembuyane wong dandang mangure kok anggere ketemu kok ming madang. Ramadang. Semaput. Semboyan kaya ngono kok dipeng-pengke ora. Mati kula, Mbah. Sumbang Suanu Prap. Sapa jenengmu? Nggih. Kula pun Prawara Kendra. Nah, piye? Mungsuhmu sapa? Kula mboten tepung ning satriya Mambah Dirgantara. Mabur? Nggih. Dadane ngene murup? Nggih. Gatotkaca kowe. Gatotkaca. Nyamber iki wonengen. Kula dicandhak rikane arep duncalke ning tangan kula nggondheli kampuhe Gatotkaca. Kula mbabit mengisor ning sidane duncalke. Sirahmu graya ana. Piye? Tesih. Pritenan nang tasih